Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Kliwon 17 Juni 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer manah tinar buka. Para adi yuswa, kadangkala manahipun manungsa saged ewah kanthi cepet kados dene pang wit ingkang kabur kanginan jumbuh anginipun. Sawaunipun gesang prasaja lan andhap asor, nanging saged dados tiyang ingkang gumunggung nalika nampeni gesang ingkang langkung sae. Wonten ingkang boten pede lan ela-elu, nanging sakmangke dados diktator ingkang kejem nalika pikantuk pangwas. Kados punika manungsa gampil ewah gingsir. Saul mila andhap asor nalika Gusti jumenengaken minangka Raja Israel. Piyambakipun tiyang ingkang dipun tetepaken dening Gusti amrih kraton Israel saged kiyat. Sawaunipun Saul punika setya tuhu lan andhap asor, nanging salajengipun manahipun ewah gingsir. Piyambakipun boten sranta nengga rawuhipun Samuel lan kumawantun atur pisungsung kurban obaran ingkang dede ayanipun. Nalika kaemutaken Saul ngeyel bilih minangka raja, piyambakipun saged nindakaken menapa kemawon kalebet ngayahi timbalan minangka imam. Sikapipun ingkang boten sabar, manah ingkang wangkot lan boten setya ing Gusti, milanipun Saul katampik dening Gusti. Saul kecalan kalengganipun. Setunggal Samuel 13 ayat 11 ngendika, nanging sapunika karajan dalem boten badhe lestantun. Sang Hyewah sabun miji tiyang ingkang dadosaken keparinging penggalihipun, lan panjenenganipun sampun nuding tiyang wau kajumenengaken ratu kangge umatipun. Amargi panjenengan dalem boten netepi menapa ingkang dados dawuhipun dumateng panjenengan dalem. Para adi yuswa, cetha sanget manahipun manungsa gampil ewah. Milanipun Gusti ngersakaken amrih kita nggadahi manah ingkang kebak sih kasetyan lan setya tuhu dhateng pangandikanipun Gusti. Monggo kita raos-raosaken manahipun manungsa punika rumpil, gampil ewah jumbuh kawontenan. Mila sumangga tansah tinar buka kalian pangandikanipun Gusti. Sampun ngantos kasetyan kita luntur lan sampun ngantos gesang ingkang dados berkah punika ewah dados gesang ingkang gumunggung lan nyupekaken Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula tansah tinar buka kalian pakaryan paduka. Kawula kedah andhap asor lan manah ingkang tinar buka kalian pangandika paduka. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandhi matemah para anak putu kawula dalasan para adi yuswa tansah binerkahan dening paduka. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak. Kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi,
wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.